yo kiri loro sak mro gedene kok makane ora. Sorry. Wah, ini kok ini ndok iki lho, semua. Gini yo, erok kireu. Apa gila kire? Iku peta pendem iku. Lo peta gambare ngene. Lo iki nek ora ngobrolake gak doyan. Lo kan metu yo. Mulai kireu biasane kafe. Kireune kafe. Mati seneng karo kowe. Lah kene mah bikin duwe aku kok. Susune. Lho iki penyakit iki kena tumor iki. Sak mono gedene. Kok kuat to Pak? Apa kok rene? Ame golek kire. Kire? Iki kire yo. Tenang kok ora? Kire. Nah iki kire iki yo kireu. Nek aku tak ngurusi stasi Pak iku sik. Tak perkosane sik. Kire yo sangar iki. Lho kire iso juga kok.